pal. Jadi mureh. Ya murtaut. Murtaut. Jadi mau ngajar enggak apa-apa. Ya. Dia biasa enggak apa-apa. Tak coba kan coba. Halo, siapa? Ayo kita ke anu cek yang tadi direng. Itu mana di lurus ah? Oh ya ya, oke. Dak. Lah aku wis mlaku iki nulungi Albert iki montore macet. Mbak tak ora kesen ini. Ha. Ya aktor iki nang ngene motor Albert iki. Belakang. Wis ora bisa dakono. Salah sapa? Iki ilang-ilang macet ya iki. Ya ya ya. Wis Kak. Wis. Kok ta. Oh, ini orang ini. Kata ini jenis. Hei, orang.